Apu, apu kok mung kula. Aku omong-omong ya maramara. Nah, apa? bengen boleh... oh. sing tau lian-liane riko ajari anak sing ona, ayo, biang, masang, sing ngene aku ya bingung takon. Eh. Nggih. Kadung kula moson jaluk takon kelen gediku. Ke hmm. Iku kan tergantung barep ueni, tak ose ngiku ratine Mbah. Eh, Dadi kadung isun jaluk iku kare Nak. kowe makso iku njaluk tambah dongane maso gediku kalendi semba gediku ro iya maram-maram rais yo sing panpan iki maso golet peces iki kadung kula nggo terus ro iku jarine nggo amal jariah mba jarine kadung iku di terus mas yo mba sing ngono iku engat osen oh, pahala iku terus nang mbah. Mas yo mbah misal mbah sing ngono kan tapi kumur sing beroya kula sok tambah sok lung. Kadung misal mbah sing ngono iku nang surga kono, mage diweni kadung kula nggo. Nyati sun wuwung, nyati sun wuwung selaiken yo arum. Wa E ae to. nggira ana maneh rah ing ati sing wong-wong ngeblok. Oakee kok padha nang karo ra aku kan ngge. Puk tebi patine perawan merine kae. Ya ila ila mak. Solo cedek. Ya toboy kumba kadung kula kon ngiling-ngiling ya ado, Bu, kadung sing di anu iku sara kon langsung ngiling diku ya sing bisa. Kudu

Nge. terus sang prawan-prawan iki keliti entek sarine iki wah oh sing mosong guyu masa <laughs> ngenyek oh sing munisen takon ambang-ambang iki ngenyek bae yo iso niki mung guyon <laughs> yo berarti sarine

Ya mau seng ngenyambai seng nima. Ya, mpang neng iya hang ngapal, isun hang seng ngapal iki. kudu alon-alon. Ngi kutu, nyamu ni ati mau iyo. Nge nyang atus sunu, tawa. O oh, iki atus biasa. Kuyo. Uh, uh, uh. Atus warna-warna, namen kado jaya. Mau mwoko kado biasa, seng jawab. Bieng utakau uh. maka. Arang uh, kang ngehabian yuk tegak mokah, namin yuk pasup lain. Oke. Okay. Suci jokpe, suci jokpe, suci njerok. Oke. Persis kabeane lahir batine maksudnya yuk, gitu. Iya. Oke.